ihdinas siratal mustaqim khairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wassaynal insana biwalidayhi husna wa in jahadaka litusyrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Walladzina amanu wa 'amilus sholihati lanudkhilannahum fis sholihin. Wa wassaynal insana lan paring wasiat ingsun, paring perintah penting ingsun. Wa wassayna lan paring perintah penting ingsun, to paring wasiat ingsun al insana ing manusa. Manusa sapa wae biwalidayhi. Kelawan wong tuwa lorone insan. Wong tuwa loro sing lahirna utawa wong tuwa lorone insan. Tak paringi wasiat husnan kelawan nglakoni apik. Husnan kelawan ben nglakoni apik utawa supaya nglakoni apik. Isoan tegese wasiat da hasanin kang duweni sifat apik. Bi ayyubirrohuma kelawan gambaran rento ngapii. Sing ngapii mboten sekedar gak nglarani. Bi ayyubirro gambare arep yanto ngapii sapa insan huma ing alwalidaini. Wa in jahadaka lamun maksa sapa walidaka ka ing sira litus syirika supaya nglakoni syirik sira bi ing ingsun to bi lan ingsun nglakoni syirik ma kelawan perkara to ma tegese nglakoni perkara le sakang ora ana iku laka kedhe sira bi lan ma apa ilmun apa pengertian satu ilmu ma'rifatul maklum manane muwafaqatul waqi'i tegese sesuatu kang sesuai karo keadaan. Fala mafhumalah mongko ora ana mafhum iku maujud lahu kedue iki dawuh male salaka bihi ilmu. Fala tuti mongko aja taat sira subhanallah. Mongko aja nurut sira huma ing wong tuwa loro fil isyraqi ing dalem napa nglakoni syirik. Fil isyraqi ing dalem nglakoni syirik. Ilaya kumaring insur marji hukum tibali sira kabeh fa ana hukum mongko crita ingsun kum ing sira kabeh bima lan perkara kuntum kang ana sira kabeh utamalu nang lakoni sira kabeh fa ujazikum to fa ujaziakum mongko malah ingsun kum ing sira kabeh bihi lan mata malu waladina te wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina wa amil lan lakoni sapa ladina as-solihati ing boro-boro ngamal saleh lalu tekhilan nak wong sing iman lan nglakoni ngamal saleh iku lanu tekhilan nagum nyektine bakal nglebono ingsun gumeng alladzina amanu wa amilus sholihat alebono fi sholihin ing dalem kelompok wong sing saleh. Manane al anbiya iki pira-pira nabi wal auliya lan pira-pira wali. Bi an nahsyurahum. Gambare araf yen to ngirik ingsun gum ing para sholihin ma'hum sertane para anbiya lan auliya. Maum sertane anbiya lan auliya. Pun iki kula terangaken ya. Terus ngendikane ulama wong iku kudu ngapiki wong tuwa. Ngapiki niku fauqa adamil idza, di atas tidak menyakiti. Misale ki wong tuwa mboten nate sampean saduki ora tau mbok pisoi, tapi ora tau mbok kei dhuwit, berarti mau tidak menyakiti. Tapi tidak berbuat baik. Nah, berbuat baik itu artinya sudah melewati kelas tidak menyakiti plus berbuat baik. Selama ini sing sampean lakoni iku keliru mau gak ngelarani tok tapi nopo. Ora tau ngekeki dhuwit, mulane do melarat alhamdulillah niki musuhan. Manjen santri iku kadang wong tuwa iku parah tenan. Dari alasane sibuk ngiyai nganti ra birrul walidain. Keliru niku dadi wong tuwa nomor 1. Kula niku mboten sombong, kula sering kandha supir kula kaya khusus sibuk gak usah pamit aku. Sampai kalau nanti isin ngajak tamu bercat alumo, jebule mobil kula ora ono. Karena ana peraturan khusus ibu ora usah pamit. Terus ngeten nggih. Orang larani, lak warai sampean carane dadi ijtihad, dadi mustahid. Dadi nek latihan dadi mustahid itu ngapii iku maknane ora sekedar gak nglarani. Dadi misalnya sampean ora tau misoi wong tuwa, ora tau naboki, ora tau apa jenenge gak nglarani. Tapi nek ora ngekeki dhuwit iku cek keliru cara pengiran kudune napa?
ngekei. Ya pira-pira sak duwe kudu duwe, ora duwe kudu. Ya golek kudu entuk, golek iso ora entuk, ora oleh kok golek tok ora entuk repot, iku kudu kasil. Wong pengen sepeda motor wae nganti utang-utang kredit-kredit kok ben swarga ora gelem kredit. Sampeyan kepen sepeda motor kan kredit itu tegang to ora? Tegang. Sawulan golek dhuwit 200, 300 go kredit sepeda motor. Mosok go kredit swarga 300.000 ning wong tuwa ora kuat. Pancen gak minat swarga sampeyan. Dadi kudu dikredit, swarga kayak kudu napa? Dikredit. Sampeyan tak critani ya tentang birrul walidain sing masyhur niku Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni menangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih jan menangi. Maknane menangi sak periode. Nggih menangi maknane sak periode. Kanjeng Nabi ku jek sugeng, kabeh tangga-tanggane niku sampun ngaji teng Kanjeng Nabi. Nggih do iman. Uwais Al-Qarni nangis kepengin iso sowan Nabi, gak iso sowan. Mergo gadah ibu niku lumpuh cerewet. Jadi nek ben ibu swarga kudu ibu nu syaraté. Cerewet. Lha wong ape sowan Nabi ku iso ora oleh, gara-gara kon ngurusi dhek nek nak sowan Nabi sing ngejak aku sapa nak ning ndi yo gendho. Mane kula nu termasuk kiai nek ana santri boyong sing ngongkon wong tuane langsung kula oleh. Perkarane sowan Nabi dibanding wong tuwa. Uwais Al-Qarni ora iso sowan Nabi. Perkarane anggere ape sowan niku ora oleh mbek ibu. Nabi lho mboten trimo kiai. Sinten? Ora trimo Nabi Musa, Nabi paling apik. Abdul apa? Anbiya. Ora oleh mbek ibu. Dituruti wae. Walhasil sampai ibuke kapundhut, Nabi nggih kapundhut. Niku Nabi sempat ngendikan, "Ya Umar, khairul qurun Uwais Al-Qarni." Api-apike angkatan sawise aku iku wong sing jenenge Uwais napa? Al-Qarni. Kowe nek ketemu kudu kowe njaluk donga fal yastaghfir lakum. Kudu Uwais iku gelem njalukna sepura kanggo kowe. Cirinya gimana ya Rasulullah? Dia rajulun min qarnin. Dia lelaki dari Qarn. Pertama itu rajulun min muradin summa min qarnin. Nanti pindah-pindah teng kampung Murad terus pindah kampung Qarn. Terus alamatnya itu dekne nate dia penyakit baros penyakit napa kados panu putih terus ilang mau diadirham kecuali mau ana ngiling-ilingan mau diadirham terus sakniki sak dhuwit koin 500-an lho. Kena ketemu fa'akrihu minnis salam, aku salamku sampai nodekne terus kowe kudu fal yastaghfir lakum jaluk sepura kanggo dene kanggo kowe kabeh. Walhasil era Abu Bakar enggak, karena memang yang diwasiati Umar. Era Umar tiap ono rombongan sowan mesti ditakoki. Hal fikum min qarnin, apa di antara kalian ada orang Qarn? Berkali-kali ndak. Suatu saat ketemu tanggane Uwais. Apa ada orang di kampung kamu namanya Uwais? Namanya Uwais, sifatnya begini-begini wadah. Rajulun la yubahu bihi. Yaqulu na innahu majnun. Ya ana wong jenenge Uwais, tapi kata tetangga-tangga dekne wong edan ya. Ya wong edan iki mergo. Lane kepen dadi wali edan sik sampeyan paham. Daftar edan sik urutan. Tapi majnun fillah ora edan perkara BPKB ini stres iki. Nggih pancen wonten hadis uzkuru wa hatta yaqulu napa innahu majnun. Kowe ku ilingo pangeran nganti wong ngomentari kowe napa. Nah, apa asli ora usah napa. Wes napa? Edan ora kudu edan sing teng dalan-dalan niku cek pinter. Karena rata-rata milih ning pasar kok banyak makan, cek pinter. Edan itu cara ulama ora ngono, misale ngeten nggih. Taman naita antam si faqihan munadhira bi ghairi ana in wal jununu bununu. Edan iku kowe kepengin alim tapi ra sinau. Iku ya edan. Kepengin wali tapi ora tirakat. Edan. Kepengin ngalim tapi ra ikhtiar ngene kok. Edan. Dadi edan iku wal jununu fununu. Edan iku maceme akeh. Iki formulire kata tinggal sampean milih sing jenis sendi. Jenenge edan niku napa? Kata, buatan senteng dalan-dalan tok, buatan wonten majnun laila, wonten majnun fillah macam-macam. Walhasil akhirnya suatu saat Umar itu ketemu, ini rumah Umar itu ketemu Uwais Al-Qarni dimintai istighfar, dia tidak mau karena dia nganggap Umar itu orang terbaik.
Akhirnya Umar nganggo kartu truk nih aku sing ngongkon Kanjeng Nabi. Terus gelem donga terus ya sudah seperti itu. Umar ingin setiap tahun musim haji ketemu. Jair Was Al-Qarni, saya kalau ketemu orang itu mengalami wahsyah, mengalami gangguan asing, sehingga ini pertemuan terakhir, pertama dan terakhir, pun terus nanti ketemu. Terus suatu saat ada orang tabiin wali jenis Haram dia edan kepengen ketemu sinten Uwais. Pokoknya aku bahasane asli bahasane riwayat ya. Wong ku nak kepengen banget cara wong Jawa edan ketemu iki. Manane kepengen banget itu cara wong Jawa darane apa? Edan ketemu iki. Cara wong Arab yang ngoten dite Majnun Laila. Mon walhasil akhirnya ketemu teng Irak, teng Furat. Niku tiange ganteng bermata biru terus ketika ketemu terus Haram niku jare sinten Uwais Al-Qarni anta Haram bin Hayyan. Iku Haram bin Hayyan. Naam. Terus kaget Haram. Kok jenengan ngertos nama kula? Kok Anda tahu nama saya? Ngendikane Uwais ta'rifu ruhi ruhak. Rohku itu kenal roh. Jadi aku roh kuwe. Fa innal arwah junudun mujannada, fama ta'arafa minha ikhtalafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Roh itu satu pasukan sing saling melengkapi. Nak pancen ditakdir sejenis, nggih kenal. Nak ora sejenis nggih mboten napa? Kenal. Terus Haram niku mau ngajak salaman ke beliau, tapi masyhur semua riwayat sepakat fa'aba ayyusahifani. Uwais menolak diajak napa? Salam. Makanya saya berkali-kali ngendikan, salaman itu sunnat. Ijma'nya ulama, salaman itu sunnat. Tapi kamu jangan menganggap orang baik itu ukurannya yang mau diajak salaman. Uwais Al-Qarni itu diajak salaman enggak mau. Saya berkali-kali ngendikan, tidak semua ulama itu tetap. Kalau salaman nggih sering, semua ulama salaman kadang enggak mau. Enggak maunya itu bukan karena sombong yang tadi, kalau terang nggih sore. Zillatan ditabe wa fitnatan lil matu. Engko kowe wis kadung ino nyucuk, sing mbok cucuk nak ora tepak dadi ujub sombong. Dadi kowe wis kadung ino nggon biluk nyucuk, sing mbok cucuk nak atine urung bersih dadi napa? Dadi napa? Sombong. Mulane dari Dawi Abdul bin Mas'ud kan ada di toko itu biasa ya. Mergo napa zillatan ditabe wa fitnatan lil matu. Sing anut ino, sing dinut rawan kena penyakit apa? Ujub. Udah sombong macam-macam. Itu diantara mazhab yang juga dilakukan Uwais Al-Qarni. Makanya beliau menolak salaman. Tapi jangan kira selalu begitu ya, ada juga. Enggak ada ulama yang melakukan itu selalu. Mesti kadang-kadang. Kadang mau, kadang tidak. Mohon kalau terus ceritanya. Kemudian Haram bin Hayyan minta diwasiati beliau macam-macam. Nah, wasiatnya beliau itu lucu. Dekne seneng dhewean tapi wasiatnya alaikum bil jamaah. Kena aku pengen selamat, iku kudu kumpul wong akeh. Nggih, nek kepen selamat kudu kumpul. Ini uniknya sinten Uwais Al-Qarni. Dia menolak kumpul orang, tapi wasiatnya supaya kita kumpul. Karena tadi, ini rukun. Ulama itu punya sisi, kayak Uwais Al-Qarni tentu Sayyidul Ulama, punya sisi dua, serentak. Dia kalau kumpul orang pasti banyak wahsyat, banyak asing, banyak macam-macam lah. Kumpul wong repot. Wong ora kurang ajar tenan. Misalnya si A terkenal wali, mestinya jadi wali para pangeran. Nah, para pangeran orientasinya akhirat. Kok sing sowan opo njaluk donga sugih. Lha lucu terkenal no meyakini si A iku wali bareng sowan kok njuk juga njuk dadi bupati. Padahal maknane wali ku wong para pangeran urusan akhirat, tapi jalukane njuk itu. Jadi lucu menurut saya gendeng tenan. Ana wong gandakno dhuwit artine butuh dhuwit. Lho kok dikeki dhuwit? Wong nanti kepen gandakno dhuwit ora terus dhuwit malah bokeki ya beneran. Mulane Abu Yazid Al-Bustami tau disowani wong dikeki dhuwit cara mriki 1 juta. Ya Abu Yazid ini tak kasih uang 1 juta. Tujuan mau apa, Jung? Nah, badhe sedekah kiai terus arto kula ben tambah kathah. Kowe kepen tambah akeh kok mbok kurangi pek eneh. Jadi mau kepen tambah akeh iki kok kalem wis pek eneh. Kok mangkel mergo tinggo sarana napa penggandaan napa. Wah.
Cuma itu kan lewat modus akhirat. Nah, kalau di Mas Kanjeng kan modus, ya modus wau. Sehingga ya fatwa beliau gitu, alaikum bil jamaah. Mulane Was Al-Qarni itu legenda tenan. Dia nggak pernah punya makanan, nggak pernah punya baju kecuali yang dipakai. Alasannya kalau lebih nanti takut dihisap. Terus yang nggak bisa ditiru lagi dia ini ora tau Jumatan. Mergo ora tau di pakaian sing cukup nggo nutupi aurat. Jadi cara madzhab dekne pakaian sing ra kena hisap sing pas nggo nutupi aurat. Luwe ayane iku hisap. Dekne nek misale dalu mangan, ya kudu entek segane. Nek ora disedekahno. Mergo nak luweh ana hisape. Yusuf wani gitu. Oh, ora-ora lane ora usah dadi wali, abot dadi wali. Nah, sebetulnya di formulir wali itu jauh ono pendaftarannya. Itu wali kan ono aktob, anjab. Ono wali paling gampang wali atfal. Malah nih gue mana ke waya anjab, waya aktob, waya terus waya atfal. Atfal itu wali nopo kecil. Atfal itu jamaknya nopo tiflun. Kecil artinya kok cacilik dolan mulai mangan, berdolan mulai mangan. Pokoknya dunia ora dipikir, kok ora ono sing mikir. Kok cacilik dolan terus mulai sore mangan, dolan jajan mangan. Terus pokoknya dunia ora usah dipikir, wis ono sing atur iku santai. Iku jenenge wali napa? Tapi kowe daftar iku malah ra masuk. Wong cacilik kok seneng rondo. Jadi ya enggak mungkin juga. Ora kok daftare wali atfal. Bukan ya aneh. Caci lego ora duwe napa? Syahwat ra nafsu. Terus kowe wali apa? Aktob ku patoke bumi abot kan anjab ulama wali cerdas iku wali ulama. Atfal oleh saenake dhewe tapi syaratnya mau ora oleh seneng napa? Jadi macam-macam. Lah Was Al-Qarni kelas mun wali kutub patoke bumi karena tadi dia itu saking takutnya bisa, tapi itu punya efek beliau tidak bisa Jumatan karena nggak punya pakaian yang pantas. Makanya nggak bisa ditiru secara syariat. Saya ulang lagi, beliau dalam konteks tertentu itu nggak bisa ditiru secara nopo. Tapi itu biasa dalam khazanah ilmu kewalian itu ada perilaku tertentu yang harus diakui benar, tapi secara konteks syariat nggak bisa gitu. Itu yang digambarkan Nabi Musa dan Nabi Khidir. Nabi Khidir itu ada orang yang potensi kafir besarnya, cilik dipateni, timbang gede kafir atau mati mulai cilik. Tapi pertanyaan secara syariat, Nabi Khidir kan ngerti catatannya nanti ini calon mati kafir. Tapi apa roh catatannya ada? Kan nggak mungkin kita ikut itu. Mulanya dari Habib Salim Asyatiri ketika ngarang kitab tafsir sekarang kan baru beredar kitab beliau mengatakan Nabi Musa itu luwih afdol timbang Nabi Khidir. Karena Nabi Musa tukang protes, cara ora protes dia ora pati nabi sing afdol. Kenapa? Normalnya setiap nabi syariat kalau ada kemungkaran saat itu juga harus protes. Li'annahu la yasbiru ala mungkarin ra'ahu. Saya ulang lagi, li'annahu la yasbiru ala mungkarin ra'ahu. Makanya ini kan problem kita ya. Ini ngrungokno tenan ya. Awas kena keliru. Kalau balen malah ya. Tradisi santri di Indonesia atau penggemar wali di Indonesia, wali itu kan punya tempat khusus, bahkan diyakini di atas ulama. Padahal dulu tradisinya ulama itu diyakini di atas wali. Sampai Imam Syafi'i ngendikan nak ulama Isra wali ning dunya ora ono wali. Masyhur udah ngendikan nak ulama mesti wali, nak wali ora mesti ulama. Wali itu modal sabar sudah di wali, nak ulama kan kudu ngalim. Ruwet napa? Ruwet. Dada apal alfiyah, apal waswae ruwet. Wali ke sabar ngalor ngidul untuk jadam nak tepak ono sing yakin ke wali, nek ora tepak darane wong edan kan pilihane kok loro tok. Nah ini rungokno tenan ya. Andaikan para ini kata beliau, andaikan para pembaca tentang Nabi Khidir dan Nabi Musa, kok dia orang faqih dan dia pakai konstitusi konon faqih, maka akan mengidolakan Nabi Musa. Yaitu adamu sobri li'annahu la yasbiru an mungkarin ro'a. Kalau baleni malih, misalnya kita ngaji fikih, hukumnya roh barang mungkar piye? Siji ngingkari, fal yughayyiruhu biyadi fa illam yastati fa bilisani fa illam yastati fa biqalbi wa dzalika ataful iman. Pertama roh barang mungkar reaksi kita satu harus ingkar. Kalau punya otoritas bisa bikin perda perpu anti maksiat. Kalau tidak bisa ngandani. Kalau tidak bisa kamu ingkar bil.
Artinya kalau ada mungkar wajib kamu mereaksi dengan cara menentang. Pokoknya mereaksi lah. Dengan Nabi Khidir cara zahir mungkar dan Nabi Musa langsung mereaksi, maka Nabi Musa poinnya baik karena dia mereaksi barang. Tapi ngomong maca kitab ora ngono carane maca wis ngidolakno wali sik dadi Nabi Musa piye to dikandani kon sabar kok gak sabar goblokmu lho wong maksiat kok di sabar. Paham gak sih? Paham kan lagi paham Rukin? Mun dhisik wis tau keliru mesti. Paham lah ya wong roh maksiat kok di apike ya ora sabar. Mulane justru itu Nabi Musa punya kelas yang baik li annahu la yasbiru amungkarin ro'au dia tidak sabar melihat mungkar yang dia lihat maka dia langsung protes. Justru itu namanya baik, skornya baik karena enggak menyabari kemungkaran yang bisa dilihat. Mulane wae kula mun janji panjenengan insyaallah wae nek urip kula mulang tafsir tak selingi fikih. Mergo fikih ngitunge eksak. Eksak itu ya eksak itu detail per detik per menit. Misalnya ngeten iki. Rungokno kene awas nak salah neraka. Zaid teko ning Ruhin, Pak Zaid itu kafir. Zaid itu kafir teko ning Ruhin. Pak Kiai Ruhin kula badhe Islam. Terus Ruhin muni ngene, nggih benar Ruhin kula sugih teh. Kula damel teh. Ruhin gawe teh sale 10 menit. Ya pinten? 10 menit. Lalu duita, binara, baru ditalkin syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Itu kalau menurut fikih yang ekstrim, Ruhin itu jadi murtad. Ruhin sing goblok itu jadi murtad. Kenapa? Karena dia membiarkan kekafiran berjalan 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Berarti dia ikut bertanggung jawab terhadap perpanjangan kekafiran 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Enggak saat itu juga. Coba bayangkan misalnya pas Ruhin gawe kopi terus wong iku mati. Mati ini jenis kafir tak Islam? Kafir. Sing salah sapa? Ruhin. Bater. Oh, boleh beri salah Ruhin bater. Iku wong hasud tuh ini. Sampai cari di bab murtad, termasuk murtad adalah orang yang mau masuk Islam, kemudian si kiainya menyuruh mandi dulu atau ngopi dulu. Karena membiarkan kekafiran ada yang bisa dihilangkan saat itu juga. Ini yang fikih ekstrim, saya ulang lagi yang ekstrim. Iwah ibaratnya padahal kamu kadang niatnya apik, nunggu kondisi ideal. Es pantau pasete tamu disuguhi sih. Mergo nak dicontohno iku mesti ketok goblok ya. Misale ngeten. Ana kecelakaan ning dalan, misale Rukin namanya katokan cekak serokokan ngalor kidul ning Ratan. Bariku ana wong kecelakaan, kecemplung kali atau kecelakaan ning Ratan. Terus ke bareng mbok delok tak kelambinan sih. Napa? Rok kecelakaan kejet-kejet jadi tak kelambinan sih, toto-toto sih nganggo kelambi. Utawa ana wong kelentir Rukin toto-toto sih. Ya sedang mati. Jika dalam kecelakaan fisik saja kita harus langsung tanpa memperdulikan kondisi ideal, terus saja Rukin katokan cekak nulung wong kan gak ideal, mungkin gak sopan. Tapi kalau dalam keadaan darurat terus sampean wajib langsung mau ngenteni kelaminan sih. Langsung. Karena emergensi. Apalagi ini dosa kafir yang kalau berlangsung bisa neraka selawase. Paham ya? Paham ya maksud? Sebab itu dalam aturan fikih yang ekstrim, sekali ada orang minta masuk Islam, kamu saat itu juga berdiri warai atau wis lungguh rasa kadare. Pun Pak kalau warai, baru warai lagi kayak notai, baru warai lagi kokonadus. Pokoknya harus saat itu juga. Makanya kalau suwon kangkang sing ngaji kalau mriki nek ana kafir masuk Islam, masuk ketemu ning Malioboro ya syahadat ning Malioboro. Paham nggih? Ketemu ning Sarkem wis syahadat ning Sarkem saat itu juga. Nggih. Saat itu soal kok ana prosesi nanti di masjid disaksikan orang banyak itu prosesinya, tapi penghilangan kafir harus saat itu juga. Kadang-kadang wong salah paham nyongkone proses syahadatnya ngenteni ning masjid tadussit itu keliru kan, itu mau prosesi. Kabeh ulama sepakat pengislamannya harus saat itu juga. Paham ya, soal nanti ada prosesi ingin disaksikan orang banyak, ini monggo itu enggak masalah. Tapi harus saat itu. Begitu juga menyangkut kawin kumpul kebo, ya harus saat itu juga. Kalau wonten tiyang biasa gojekan ngalor ngidul, biasa kumpul kebo terus kepengin tobat. Jam 2 teko ning Ruhin, sak waline teko. Pak Ruhin kula kepengin anak kula jenengan kawinno ngeten. Bukan kudu jawab nggih sakniki.
Mboten kula dereng siap-siap, dereng ada duit seminggu malih mboten kedah sakniki. Karena kalau gak dikawekno saiki kok bengi kumpul kebo. Bengine kelon cek kumpul kebo. Kowe cek tanggung jawab wong kowe iso ngilangno kumpul kebo iku lewat menikahkan saat itu juga. Lah soal dekne nentang, kula nggih nate ngalami, tapi niki dereng siap Gus, kula ngundang dulur-dulur seminggu malih. Iku urusane jenengan kok kawin saiki. Iku urusan prosesi kok. Ya mun nurut Gus. Ya kudu nurut. Karena tadi, saiki misalnya jam 2 itu mbok kawekno, kok bengi kelon nikah kan? Nikah sahih kan? Halal. Tapi nek saiki ra mbok kawekno seminggu kas, kan biasa kelon-kelon meneh. Berarti seminggu kowe melok bertanggung jawab. Barokan loro to gen ra melok kelon.